ora? Ora, kuwi aku golek kucing. Lah lah. Sik. Ja. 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 Lah lah lah. Lah. Cah loro kok ya esuk-esuk ngalamun sanggo uwak kaya randhe utang. Apa to Yuyu? Apa ora dol nyambut gawe to kok. Beh. Plak-plok-plak-plok kaya jane iki Karpati ki yo pengen kerja yo. Lah kok randang mangkat. Lah sampean ki ora ngerti to. Negarane awake dhewe iki do tintrim. Bener kuwi. Aku wedi yo, aku wedi. Wedi apa? Kok yo aneh to, Kang. Awak dhewe manggon pinggir alas. Wiwit cilik wis kulino. Mlebu metu alas. Nah. Sing diwedeni ki yo apa to, Kang? Bejo. Lah yo. Loh. Sajake ora ngerti Pak Warto ya. Ya biasane cuma terus santen kan ngendi-ngendi yo. Sampai yang sampean iki do piye to jane? Lah piye to? Jelasno, Jo. Jelas. Kok ora do krungu kabar? Apa enek apa? Swasanane negarane dhewe lagi geger. Geger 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 geger. Ono mayit urip sing do gentayangan yu. Jim setan jerangkong do golek mongso yu saiki yu. Iki malah medeni aku ngono iki. Bener yu iki bener. Kuwi iki ning desa ngisor alas. Sak kampung padha kambing gilan bablas mati ngono. Sebab digegiro karo pemeden. Tenan kuwi. Lah piye sih ora percaya ya. Tenan ora aja ngapusi aku lho. Sing paling ngeri ya yu mayit-mayit iku kabeh kuwi katon biru sebab padha disesep getihe ngono. Terus piye iki ya? Aku ya wedi ora mau kowe tok kae. Mati yu. Sedhi e awake dhewe golek papan mandian sing aman sing jangan gowo delik cilikan kae. Ayo ayo gage-gage. Ayo sak ketemu kan.
Mateng Lah. Bakal musase Praja Ngamarta. Sigra kang bala tumingal. Oh, kurang campo samyo ngedali. Tatet weteng kota dayang gong manguncang nidhi bendang sangat jiwidil cancut kumprekut ngembat matang ngeraboso yang mungsut tangkap cocot kantaran bau sa yakti lamun lino prapteng lampus kukur matyaning paluko
Narada sangya para putra Pandhawa. Anenggih ing kasatriyan Plangkawati ya kasatriyan ning Tanjung Anom. Kegununganing poropan putra Pandhawa siwi ingkang penandhikan Raden Abimanyu ya Raden Angka Wijaya. Anggung sungkawa ing penggalih karana amenggalih pertuning praja linggaring para Pandhawa lima ingkang tanpa pepoyan. Radi wonten pajaring manah dupi mulat arawipun ingkang rokeng pringgondani Prabanom Gathotkaca ingkang rokeng jala tunda Raden Antasena Bambang Priyambada Satriya Ngarga Daana Bambang Wisanggeni biar padhang narawangan ing penggalih Risang Abimanyu. Kang Mas Diwaning So Abimanyu yen tak waspadake jeneng sira sajak ana para kang kepingin mbok andharake yen ana perkara kang kepingin mbok rembug aja tida-tida jeneng sira kandha marang para kadhang kabeh yayi yen to sira menggalihake bab perkara kahanan ngamarta yen to kuwi amung meneng wae lan para kadhang kabeh uga njegegrek nura bakal ana kerampungane yayi. Tuh. Kakang Mas Pringgondani. Yayi ya. Sinten ingkang boten ngrumaosaken kodhenging manah. Dene semanten pacobaning dewa. Dumateng para putra Pandhawa. Dene para pepunden Pandhawa ingkang samyo anis saking praja parandening amarta menika malah ketaman dawuru kakang mas. Menawi kirang permono soho petang ingkang jangkep menika saged ndadosaken dumawahing kurban menika kakang mas. Jagat Dewa Patara
Destun temen para putra Pandhawa tilintinilar para pepunden. Apa ya bakal kelakon bisa mrantasi gawe anggone ketaman Pancabaya. Lho. Kakang ngoto sira? Piye sanggene? Rene. Apa piye? Kowe iki piye to, Kakang? Aku perlu ngomong iki, Mas. Putra Jodipati kok kaya mangkono iki kepiye to? Yen kabeh padha-padha lemes, padha-padha tintrip nyawang kahanan, kudune Kakang Antasena lan Wisanggeni kuwi gaweanmu sing ngantepke rasa, sing gawe gedhing nanti, aja melu-melu tintrip kaya ngono to. Dudu watak Antasena. Anjur kasenyatane para kadang-kadang putra Pandhawa ngono padha nglokro. Wis ben karepe. Tak kira tak semu nganggo tembungku ki kaya mau bakal ngebrongot rasane ngono lho. Oh, dadi mung nyemu ki mau. Iya. Ning aja nganti kelakon lho. Aja nganti kelakon Antasena kok marai kendho. Kendho tekate para putra Pandhawa ki sardine lho. Putra Jodipati anak Wawerkudara ki aja kaya ngono. Ora usah kuwatir, sakniki aku ora bakal mundur mulu sarembar. Yen to ana payo-payo aku bakal merantasi. Nah, ra yo ngono. Wis kono, balik. Nuwun sewu. Kakang Garutkaca, Kakang Abimanyu miwah para kadang-kadang putra Pandhawa sedaya. Yayi Wisanggeni iki. Sayektine pancen wis mudidaya. Awit ana retuning jagat, ana batang ucap-ucap, ana wong urip. Wis tepekaning pati kok bisa urip meneh. Tansah ngegiru marang para pawula. Nanging parandene kabeh kuwi mau watone para putra Pandhawa iki manunggal tetunggalan dadi sawiji, mbok menawa mesti bakal bisa merantasi karya. Wah. Wow. Aja nganti kendho tekate. Yen pancen sinandingi mung Kakang Pancawala, mbok menawa kalah. Nanging manunggal putra Pandhawa mesti bakal bisa menang. Prasetyane sing bagus. Mula Abimanyu aja kendho adimu Abimanyu. Saking keng parenggono kang sumiwi ong waroto tanpa selot waroto tanpa selot kaget. Para-para putra Pandhawa punwa Dwarati kang prapta ning papan kene, Nger. Wa Prabu Sri Bathara Kresna. Sarawuh paduka semunipun sigra hamawa kita. Tangih lamun menawi to ingkang tanpa sabab wa Prabu. Abimanyu, Gatotkaca lan kabeh para putra Pandhawa. Iya, wonten kawuh. Pancen praptanipun wa iki bakal paring tetulung pepetenging Praja Ngamarta awet apa? Mendrane para kadang-kadang Pandhawa mahanani pagebluk, akeh lelara, akeh pepati, binarung gora gegirisi pangamu ing para yetma jisim padha bangkit saka kubur batang ucap-ucap padha gawe pepati ngono nger wala dalah jagat Dewa Bathara Owa Kresna kepiye Gatotkaca bejo kemayangan menawi to paduka rawuh wonten ing papan menika inggal-inggal saged sabyantu para putra Pandhawa anggenipun merantasi reridu wonten ing Amarta menika. Nun inggih, oh, kula aturi paring dawuh. Yo ngene, yo Nger.
mangerjo kabeh saka sidi ing paningaling sun ya mung Abimanyu kang bisa mberat sukertaning para Pandhawa. Mula angka Wijaya mara gage tak kanthi tak wejang bab aji jaya kawijayan tolak ing durga kalongger nuni nggih sendinga pangestuaken dawuh kak wa Prabu. Sit. Nuwun sewu, Wa Kresna. Kepiye wisang geni? Ngontosino. Kepiye iki? Ora ngongkon aku wae to, Wa. Rumah sama apa ora iso temambang ngono? Pun wak wili luweh ngerti katimbang kowe. Mengko dhisik wae ireng. Aku bakal nyethakake perkara iki. Mau sing arep diwejangi mau kabeh para putra Pandhawa apa ngemungake Kakang Abimanyu? Amung Abimanyu. Kang Sembada mbirat sukertaning Praja Ngamarta ngono. Kepareng semulatur. Gatotkaca kepiye? Para putra Pandhawa sampun prasetyo. Menawi wonten bab perkawis menapa kemawon mboten bakal kinggang serambut ateges kedah nyawiji manunggal dados setunggal. Oh ya apa ya kaya ngono wis anggeni. Wa ireng tak cethake ya wa ireng. Saiki iki Ngamarta nganti tumekaning Madukara lan kabeh wongkone Ngamarta ki mau katemben ke Taman Tauru. Para Pandhawa murca saka ing kedaton saiki para putra makumpul dadi siji. Mula kang saka kuwi ya wa, yen pancen Wa Kresna iki arep mejang aja mung Kakang Abimanyu ning kabeh para putra iki kudu melu. Saora-orane ing ndi papan anggone Wa Kresna mejang marang Abimanyu, kabeh iki kudu melu nganti perlune yen ana apa-apa aku sak kanca iki sak kadang bisa mbantu. Boten repote ngono lho, Wa. Wis anggeni. Saja aturmu kuwi deksura kalawan Punwa. Lho, kok deksurane utus pundi? Sira cubriya kalawan Punwa. Mangerti ya? Jagat iki wis ngeceni menawa Kresna karo Pandhawa. Kresna kuwi bebasan pamong agung saka para Pandhawa ngono. Yen bab kuwi aku ora maido ya wa kabeh jagat wis kepepeken. Lumaing bumi kurping langit iki padha ngundangake yen to Pandhawa kalau Kresna kuwi ibarate sawiji ora bisa dipisahke. Nanging parandene dina iki, lho dina iki para Pandhawa lunga saka kraton kok Kresna malah mapan ana ing kene iki kepiye to? Mula saka kuwi wa, murih ora cubri rasane para putra Pandhawa iki ayo diwejang bareng-bareng endi papan dununge? Aku sakadang tak melu wa, wis anggene. Aja brengkele dupeh kowe kuwi mijil saka kayangan. Kresna lan Pandhawa kuwi bebasan kaya suruh kang ketemu rose. Kalaman beda lumah urepe nanging yen ginigit tunggal rasane ngono. Nanging bakune ya wa sepisan meneh. Yen to Kakang Abimanyu Kakang Rijen aku ora ngentuk kira ya ngono to Kakang Gatut. Bener Yai. Cukup Yai wis anggene. Duh. Yo Kakang Abimanyu. Aja kemajon natur. Bocah wingi sore wis sesongaran kumawani. Nukarta marang dawuhe sesepuh pamonging Pandhawa. Yakti jeneng sira iku mapan ana ing kasatriyan Owati ora mimbu kukuh. Umpama